Bapak Kunsi Aying matur kesuwun, matur kesuwun. Waalaikumsalam Kang Mas. Amit agungnya pangapunten Kang Mas. Sederenge kula obrolan kelawan panjenengan mingser setitik supaya enak dirongokaken kelawan sampean. Ditembangi Mama Haji Dul Patak sing bayari Mama Lurah Catam matur Ampura dirine Dewi Mayang Angrum Kang Mas. Bok menawi laku lampai dirine kaula sampun menyinggung ning prasane sampean. Dudu semata-mata Dewi Mayang Arum ora ada sepikiran lawan dirine sampean. Kang tunibak ananing bumi Tuban Kang Mas. Nyuwun diampuran ing segala kesaunan Dewi Mayang Arum. Dewi Mayang Arum Timbalan Kang Mas. mulane supaya isun sing dadi wong lanang bakasan wong lanang bali kerja tulung ya sirasi ning omah setekane sing dadi laki aja ilok ngupai kembang kacang maneh gasirane. Napa iku Kang Mas? Ari kembang kacang iku arane besengut ya. Aja merengut bae sirane. Sebab anane si Kakang laksanakan tugas ning pemerintahan dalam Majapahit, terutama ning kungkungan wilayah Tuban. Ning tengah-tengah hiruk pikuk lan hingar bingare keadaan ning pemerintahan Majapahit termasuk ning Tuban. Mama Lurah Catam sareng Mama Haji Dul Patak kedik saking eman wong seduluran. Alah aduh keadaan pemerintahan Majapahit terutama ning wilayah Tuban ibarat sepi kingkin berata keyong-yun. Suasana Tuban pada waktu kan ibarat sekuntum bunga, makin lama makin layu. Kelawan ananeng akeheng peristiwa kang semakin membara, tragedi kang semakin menjadi-jadi. Nggih Kang Mas. Iki merupakan dari tugas lan kewajiban yang si Kakang atas nama Tumenggung ning wilayah Tuban Raya.
pangestu Kang Mas. Sedangkan sing dadi permasalahan Rayi, pelaku kejahatan susah den tangani. Pelaku kejahatan susah den tanggulangi. Seolah-olah manusia mau weruh tentang gerak lan langkah si kakang atas nama Tumenggung Wilwatikta. Apakah memang manusia mau anak kaitannya kelawan pemerintahan Majapahit termasuk ning kepatian Tuban? Mungkin sekedar ketepatan mawon Kang Mas. Serang Bapak Sutara, Bapak Sutara, Ibu Munira keding bos iwak sing paling eman. Duh, Bapak Warkim sing duwe bebek, Mas Taswidi keding sedulure Kang Kosim dewe, Mamai Suci panitia buyut main eman lan saya. Kayak dene panjenengan sampai sejauh dua pemikiran nih Kang Mekoten Kang Mas. Sinabet merang segedeng rasa wirang perasaan si kakang Tumenggung Wilwatikta Rayi. Kayane durung sudah rasane ngati, lamun si kakang durung bisa nyandak sapa setuhuneng pelaku kejahatan mau. Nggih leres Kang Mas. Rayi garwaneng si kakang Kaulah Kang Mas. memang cuman siran ajan wong wadon sing bisa ganggo catur gunemeng si kakang ketika mulih ning panggonan. Cuman saliramu Dewi Mayang Arum sing bisa ngadebaken pikir si kakang Tumenggung Wilwatikta Raden Sahur. Sampun dados kewajibane kula Kang Mas. Memang Rayi, lamun kita terlalu larut mikiraken permasalahan kian yen tanpa ananing sujud tindakan kanggo nyandak sujening kejahatan, beli mungkin masalah kian bisa rampung lan teratasi Rayi. Nggih leres Kang Mas. Aduh, Mas Odin sareng nok iput keding sing paling sayang dewek, sing duwe kedungan nang ponakane Mama Dalang Haji Rusdi. Nok iput Mas Odin yene man katone maneh. Oh, alah, Ning lebagian kakang memang sadar diri Rayi,
Pripun sih? Sebab najan priwen bae bakasan usaha jare tanpa disertai karo doa iku pada karone manusia mau sombong. Nggih leres Kang Mas. Sebisa isun inget marang apa sing tertera ning sejeroning kitab mawas diri. Nggih. Memang manusia urip ning belahan alam marca pada ora lepas kelawan swijining permasalahan rai. Tapi selama mau manusia mau gelem yen gelem nglibataken diri marang Gusti Kang Masuci, mudah-mudahan segala masalah bisa den atasi. Kang Mas. Yen manusia duwe kendala, Gusti Allah pasti duwe kendali. Bener. Yen manusia duweni masalah, Gusti Allah pasti duweni solusi. Nggih leres Kang Mas. Jadi tugas apa jari kita mawas diri, kita tinggal tadahkan tangan rayi ya. Nggih leres. Mengko kaje Gusti Allah sing bakal turun tangan rayi. Pangestu pisan Kang Mas. Rayi garwane si Kakang, Nggih dalem. lamun ora salah ning grenjet batine si Kakang, ning sejabaneng kepatihan Tuban, ana suara turangga si bakal mlebuh ning pendopo dalam Tuban rayi. Nggih Kang Mas. Gusti tumunggung wilatikda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga, mangga. Ternyata enak isun lagi catur gunem karo keluarga raweh Rayi Wirapati. Kiring kelawan priagung-priagung dalam Tuban. Rayi Nggih mangga. supaya lebih abdol ya, sembari istirahat ayo jagong sing tumanina ya. Mangga Nggih, Gusti. mangga katuran katuran. Ngajarin maratan langit, ngajayang maratan jagat sesabate kaya grantang alang. Mama Eleni, Mimi Elia, Sarenok Asih, Eman lan saya sarang kacung ilal keding kacung nikoe keding sing duwe lemairan juti nyuwanget sing dijaluk sampun lali sang nawase aduh aku Dumateng Rayi Wirapati Nggih Gusti. anggareksa lan sejen-sejene banget anda dekaken ewet dening mana isun lan pitaken batin isun sarang sesepuh mamaku Wuswedi sampun lali atas rawuhe sedaya abdi kepatian Tuban. Sawise sampean kabeh perintah marang isun kongkon pailaran ngelacak lan nyandak
Sapa sing dadi biang keonaran, sapa sing dadi sumbering kejahatan ning wilayah Tuban. Sareng mama Widianto raksa bumi juti kedokan. Seki dadak sontak rawe sampeyan sedaya. Mangga gelar wajah kelawan isun. Apa sing perlu disampaikan marang sampeyan sedaya? Gusti tumenggung wilatikta. Abdi panjenengan Wirapati saderenge nyuwun agunging pangapunten. Sareng Bapak Kardimas, Bapak Kardimas sing paling iman dhewe sampun lali. Bok pilih kehadiran isun lan sakabeh prajurit Tuban ngganggu ning masa-masa istirahate panjenengan Gusti. Apa mulane isun Wirapati badhe nglaporaken sawijining peristiwa kang tentune gawe tatu ning ati lan batine panjenengan. Kini alhamdulillah ibarat badekan wis ketemu jawabane Gusti. Bapak Haji Dharma, Bapak Haji Casmat Gede. Ana titik temu. Maksudnya sapa sing dadi biang keladi? Sapa sing dadi sumber keonaran wilayah Tuban kono? Nggih Gusti. Lamun toh memang iya wis dicandak pelakune. Tolong rayi gawa mene rayi. Sareng Bapak Haji Nurmangan keding minangka sesepuh Blok Rawa. Bapak Gono si duwe warung tapok sampun lali. Sareng Nok Aam keding Nok Aam sing ana ning Arab luar negeri dhewe. Sareng Mama Nok tikae keding sing duwe putu kembar Bapak Arwi sesepuh Lombang sing dijaluk sampun lali sanawase geningan. Netepi sawijining perintah lan amanah saking Gusti tumenggung wilatikta. Mulane para prajurit isun perintahkan pelaku kejahatan sing gawe onar ning Tuban diadepaken karo Gusti tumenggung. Sampun Kakang Wirapati, coba rayi digawa mene begal Lokajaya. Sareng Nok Sila Ayo. keding sareng Aris keding si duwe Politama Nok tika sampun lamun. Dadi kiyen manusane Nggih Gusti. arane begal Lokajaya sira. Leres Gusti. Sungguh hebat sira. Wani-wanine sira gawe keonaran ning wilayah Tuban termasuk Majapahit pada umumnya sira. Sareng Ibu RT Bos Sajen kedik ora bakal nali seneng wase. Ibu RT Bos Sajen sampun nali. Apa sira beli sadar Lokajaya bahwasane apa-apa sing den tapaki marang sira iki perbuatan sing melanggar baik hukum agama maupun hukum drigama. Termasuk anane sira gawe keonaran yen sejane sira garap gunting lipatan ning pemerintahan Majapahit. Ibu RT Bos Sajen si paling sayang
iki pada karena sira melakukan tindak makar. Sesuai kelawan kitab undang-undang hukum pidana, barang siapa yang melakukan sejenis tindak kejahatan terhadap keamanan negara, maka manusia mau dinamakan makar. Makar sini maksud kanggo gulingaken sejenis pemerintahan, karena sira jadi dalang lan sutradarane. Sareng Mama Lurah Haji sampunane Tentune sira bakal tak ceplosaken ing tahanan lawas 20 tahun sira. Ampun Gusti, dari semata-mata kula berbuat kehendak kiambek, ananging kula terketuk batine rasa belas kasihan sahrening deleng wong sugih, wong de harta ora ilok mai sedekah marang wong sing gantung Mama Lurah Catam sareng Mama Haji Dul Batak Kedik sampun malih. Mas Udin sareng Nokipun Keding sing paling hebat, sing duwe kedungan nang ponakan Muhammad Danang Haji Rusdi eman saya sawase. kula Lokajaya kula dalam kelawan dalih apapun, kelawan ucapan apapun sing den lontaraken marang sira, sira wis jelas kelawan nyata bahwa sira wis merugikan masyarakat dalam Tuban umume ning pemerintahan Majapahit. Nah, bener Kang Mas. Sesuai kelawan hukum sing berlaku ning pemerintahan Majapahit termasuk ning kepatian Tuban, hukum beli pandang bulu, hukum orang ban cindem ban silatan pilih kasih pandang sayang. Sebab najan priwen bae hukum gawa arti bahwasanya hukum adalah himpunan peraturan yang dibuat oleh yang berwenang dengan tujuan untuk mengatur tata kehidupan masyarakat yang mempunyai ciri memerintah dan melarang, serta mempunyai sifat memaksa dengan menjatuhkan sanksi bagi yang melanggar. Cekake langkah pejabat, langkah rakyat, langkah bupati, langkah supir pedati, yen bain manusia melanggar karo hukum, tentu dia bakal dihukum sesuai kelawan hukum sing berlaku ning pemerintahan Majapahit. Prajurit, Mangga Gusti. sesuai kelawan keputusan isun, Nggih Gusti. sesuai kelawan tindakan sing den tapaki marang Lokajaya, diseret ning alun-alun dihukum pancung Lokajaya. Mangga, Gusti. Mako dikit Raka Mas. Kula ki penasaran sing awit mauku. Strehning pelaku Branda Lokajaya kan nganggo cadar. Nggih Gusti. Alangkah lebih becik kula kepengen uning sapa sing sejatine. Tek hargai, tek hormati atas usulan saking keluarga ningsun, Kesuwun Raka Mas. supaya isun yakuli gambal ngalan jelas siapa sebenarnya pelaku kejahatan sing gone aran Lokajaya. Rayi, dibuka cadare Rayi. Dibuka prajurit. Astagfirullahaladzim. Kacung, kacung, ada Said kacung. Ya Allah Gusti. Bukan beli semono awak bukan ada pelaku. Keonaran kang ana di Tuban percuma urip kanjeng ibu.
ibu ingkang ngandung ning bapak ingkang ayu yoga ning Gusti kang dadi saksi sesepuh buyut pahit dadi saksi geningan wis percuma senajan sampeyan sumpah Mas Udin nok ibu tetep masih kelingan lagi waktu masih barengan. Kurang apa kasih sayang ibu lawan awak kunci. Saya gak mampu nekat gawe geger kalau benar ada keperin berhantu bukan suka mas kalau nyuwun mata panjenengan gak mas Padahal kolaku bakti Bapak Haji Dharma, Bapak Haji Casmangat yang sampai jadi laki Ampura Kanjeng Rama. Atas segala perbuatan kula, najan pribas tindakan kula kang ora bagus dumateng mata panjenengan. Ananging kula sekedar nulung rakyat sing pada kelaparan. Bapak Gono sing duwe warung tapong emanan saya Sehingga kula dia ati tindakan nyolong ning wong sing sugih sing akeh harta bendane kanggo wong sing ora mampu. bukan minta kang semono Kang Mas kula nyuwun lawan panjenengan Kang Mas hukuman sing sanalika mau panjenengan ngandika kula gagalaken Kang Mas. Garang Bapak Sutara Ibu Munira Keding Bos Iwan emanan saya Lokajaya Kula dalam Kanjeng Rama. banget gawe kecewa tindakan sira Lokajaya. Najan tindakan sira sesuai kelawan omongan sira, anane sira dadi begal lan perampok. Hasil perbuatan sira kanggo masyarakat sing ora mampu. Sarang Mama Haji Dul Patah Keding Mama Lurah Jatam sampun nali Tapi tetep ger bahwa tindakan sira iki melanggar karo hukum agama lan trigama. Itu wis tuniba angger Lokajaya. Nasih wis dadi bubur pribasane Lokajaya. Ampun Kanjeng Rama. Yen sira bakal dihukum pancung ning alun-alun Lokajaya. Mas Sarang Mama Enok dikae Keding sing duwe putu kembangan Bapak Arwi sesepuluh banget sampun nali panutan kula nyuwun
sanes tiang sanes niken tengah jangan panjenengan putra pun panjenengan Kang Mas. Aja sampai hati panjenengan Kang Mas kula nyuwun urungaken apa sing diucap dengan panjenengan senalika mau Kang Mas. Artine Rayi Mayang Arum isun sing sebagai pemangku kebijakan dening pemerintahan Tuban dalam artian sidan jaluk kebijakan marang isun konon Putrane panjenengan Kang Mas. kongkon dicabut upatah lan ucapan isun siwis den lontaraken marang Lokajaya termaksud kesaksian marang priagung dalam Tuban konon. Pangestu Kang Mas. Manda saujare beja yang mengkenen Rayi berarti hukum ning Tuban ibarat golok pribasane landhep kanggo sining ngesor tumpul kanggo sining dhuwur. Nyuwun agung yang pangapunten Gusti Temonggung berkaitan kelawan sabda Pandita Ratu yen bae keputusan sampean wis terucap tapi kudu dipertimbangkan malih punten Gusti. Artine lamun Gusti Tumenggung nglaksanakan sesuai kelawan hukum memang bagus. Lamun beli dilaksanakan tentune nama baik sampean bakal kecoreng nih wilayah Tuban. Tapi sebaliknya lamun dilaksanakan menurut kula ya tambah parah Gusti. Artinya dianggapnya sampean iki tegel karo anak dewek, kuayang karo rakyat, ampura Gusti. Nggih. Satuan macan bae tega karo anake. Leres Gusti. Apa maning kita manusia mangsa tegel karo buah hati konon maksud jirat. Rayi Wirapati Nggih mangga Gusti. keluargane si Kakang Mayang Arum yen memang mengkonon si mantak dadi kesepakatan sirah. Ora mantak dadi apa diampura ning segala kesalahan Lokajaya. Tapi dibalikun isun tulung beling kelawan sampean sedaya sejarah semu sing menimpa ning wilayah Tuban tulung tutup rapet-rapet ya. Tertutupi Gusti. Aja sampai keburuan ning masyarakat Tuban Majapahit pada umumnya bahwa sumber keonaran sing dadi pelaku kejahatan adalah anak isun Lokajaya. Mula ing semono di samping kuwen supaya Lokajaya luwih prihatin, Lokajaya luwih sadar diri bahwa apa-apa sing den tapake den perbuat marang pribadine Lokajaya. Lokajaya sira minggat sing ayunan Kanjeng Rama, nyingkir sira aja ning kena aja ning Tuban sira, sebab najan pribadi sira ora pantes, ora bagus kesawange mandanapa apa-apa sing den perbuat marang pribadi nira krungu kawuran marang sekabeh masyarakat dalam Tuban. Ampun Kanjeng Rama, lamun iku sing dadi keputusan demi nama baik harum pemerintahan Kepatian Tuban, kula bakal purun aninggalaken panggonan kelawan panjenengan. Aja cung ibne melu cung. Ibu Sampeyan kepripun sih Kang Mas? bok menawa wis kudune tunibaning uripaning kula mangkat Ibu. Jadi maksa mawon kini Kang Mas. Nyingkir sira sing pemerintahan Tuban Lokajaya. Ampura Kanjeng Rama. Ibu Sing hati-hati nggih. Batingan nasib bae wong tuwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ger, Raden Said putra. Ger. Kejam panjenengan Kang Mas tega kuwen kelawan putra nikula Kang Mas.
Astagfirullahaladzim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Aja digetuni rayi. Lantaran gawe kawitan kaya deneng Raden Said Lokajaya, gawe onar mencoreng harkat lan martabat, citra lan karisma, kewibawaan isun atas nama Adipati Wilwatikta dening pemerintahan Kepatian Tuban. Rai Wirapati, nggih mangga Gusti. Priagung Tuban ingkang kula hormati, isun ngucapaken matur kusuwun atas kinerjana yang sampeyan. Sewise sampeyan bisa nyandak sapa sing dadi pelaku, najan iku merupakan anak isun, tapi dibalikun sampeyan aja enak tumaninah senajana sing dianggap pelaku kejahatan Lokajaya Raden Said. Isun sadar tumindakeng Raden Said begal Lokajaya hasil karya begal mau beli kanggo dewek ya. Nggih. Hasilnya kanggo fakir miskin sing membutuhkan pangan. Mulane najan primda atas segala pertimbangan sampeyan isun upaya kebijakan dicabut ucapan isun anane hukum pancung kanggo pribadine ing Lokajaya. Nggih Gusti. Saking arah mekatan dumateng Priagung Tuban ingkang kula hormati, najan Lokajaya wis kecandak, sampean perlu mengantisipasi maning ya. Bok menawa akeh Lokajaya sejene sing sengaja gawe onar ning Tuban umume ning pemerintahan Majapahit. Justru sing kaya mengkonon Gusti, artine mungkin bae ana sawijining manusa sing memanfaatkan keadaan lan keberadaan begal Lokajaya sing pada ngelakukan kejahatan sining wilayah Tuban. Mulane isun jaluk izin yang panjenengan ya tentune arep konsinyir ning seluruh wilayah Tuban Gusti. Mangkat ya, demi tegake hukum sing berlaku ning pemerintahan Majapahit kejurung kelawan panduan isun Rayi Wirapati lan Priagung Tuban ingkang kula hormati. Mangga sampeyan. Yen upami tutas dawuh Wirapati permisi Gusti. Ayo para prajurit Sing hati-hati. konsinyir ning wilayah Tuban bareng-bareng. Kang Mas, kangge selajeng kula bakal tuturi handayani kelawan panjenengan. Bekat dingin kang pinasti anyar kang pinanggi. Pisti lalakan sana Gusti Allah Azza wa Jalla Kang Mas. Sing percaya Rayi bahwasanya segala sesuatu iki wis dadi kentonane Gusti Kang Maha Suci. Gila ras. Yen Lokajaya Raden Said anak kita mulih pasti bakal mulih maning ning Tuban mangsa burung Rayi. Ayo kita bareng-bareng gedong Rayi demi keselamatan keluarga lan masyarakat Tuban Rayi. Ayo Pak, jadi talil Pak. Jaluk mik jecasi J, mik.